Jangan ora sang narapati narapat srimpe padaya Kinapit panyadala ngarata lalika kang sarwa ratna Wilahe awigna mastu Purma Sidhem awigna mastu Purma Sidhem silat maringyang jagan karana sirang tandha kasisaning bisana sono sinamung langleng mlebes tumaksal stantun lambang Buddha Jinandra putra katulata tulat-tulat melingat teng paradya winisuda prameng niskara pinarti tameng loto mangga teka busana ning gubita tawa renggeng lambang matumpa-tumpa marmo panggung sang Purwenggata sing kebyar dumaduning Wayang Murwa purwakaning kandha narik nuting basa dongeng kuna Mesrasa yen narasaya karaos mula jare ngrasa wani wruhing diri rasa mangsa lir mangsani pindhane kadya janmung teng Ilokaca jarwe usinaku jan carita becik wis kagelar juring pagliran yoga jatri amriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Darumi Wangkartika wis kena putra teng kawasa sahari aratri yang getri bawana prateking tosina gilur kumandi satemah dadi petanganing dina sasi awarsi windu kang sarbabat tetung lantang kartu mangkarta isi naramung buntu Jawa teng Rembya tetepaden kutu-kutu langatuga Buronono yang buntu dadung nanantan mawijalan padang terwangan sinari sang Hyang Retna ingkang rasa murbawani jagat mungging jagat witantuk mungging kalengan wukerabang merenganga lamun gang sayan dilata bumi saya tangu sumur saking ngaroko katos seblok kanan geneng abang ismu jenara kapal bawan sinari sang Hyang Basanta tanem to katon ijo royo-royo pamangku gunung kang biru moyo-moyo pucing gunung kene malan gentanu kasina ring Prabancana lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan metawis dangu suleng kawula tasih dina sanga kaya buka karep tegal sawahe anggo urusira tatana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garuluwune anggir ngraja kayane sameneana pirembagan Samurwangi sang Hyang Argasa tangu saya inggil wis katon mala sinari jagat dunung ing plat papat lor kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang sarboyo dara betujar bekuku prantiring mangke datan wonten ingkang amadhani kuku ing praja negari Ngastina ya negari Hastinapura ya negari Gajahhoya ya negara Liman Benawi ya negara Ngurujanggala apan jare kira pambukaning kandha saratring mangke negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya Benawi tinambung beng samudra binanglangun kang tanpa wagut pekating manunggal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cakrek ing wisik samenehan kira jurang corong kira punggu sirung kinaru sesuing peksing awet miwang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebukaning pasir gumlaring garis minggir tanam tuwa ngrung bujung ora-ora karang witri prawireyon klapa bumi subur pasiten mawur satengah tandur tangkar temangkar kawuyan dadi gunung-gunung beban sing kadang rangsang langit lenggat lenggok lampe toyo kang mijil saking sendang-sendang wening dirtane ilune kang pinara para playune kang tinampi waduk binendung-bendung
kinarya panggening sawah yang pategalaning Nara Wisma mokal panguling tantang basa tenetut datanono bumi sajeng Kanjeng Sela sadaya tinanduran kang murakabi Yawang Pandya Bathari Sri Aglar Pasabinan Yaya Rukmi Sare kang pinanggo pratiwi pategalan uga pulujeng ngarembuyung godhongane ambe kowe nganti kaya manglungan wiwitane polo kependhem polo kesimpara polo gumantung sadaya tan kucewa jinawi tukulan kang mawi kesarasaning diri hingga nyara Jangkaya Dewen san siang rembo kelamun sangat daring manggunan lawan wanci sarap soyo samya bali mring kandange sowang-sowang tatanono carane kandhang nganggo kenancing malang lebet tebi saking tindak Durjana Judi samya sayang jaga kabdi akal Hindusa bangsa tuwin negari Ngastina wana gembanging gunung anggung rusa lestari runtumurun trah tumerah sada dadi garu-garu kaneng lingkungan langgung-langgung lamun tinalite sampun samya sambat iki sanggeman sepenepi saking tindak sansaya sinansaya wada winodanane momat sinamatan daya dinayan sawijiji mapan jating jecipan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemambabar karya kenging binasake negari Ngastina nalika semana lagi manjik mring jaman Kencana panjang bunjung pasir pawukira jinawi Kemah Aripakarta tata turta raharja dasane guru kang gedhe bori padang jagate dur kuwise turta ado kuncarane turta kasusuning Pancapraja lah sinenta wau ing masa pusat bangsa negari Ngastina wis pinujana pernah dewi-dewi lamun kethek arane Pragusa buta apraceka dewa wisik pandhita parap lamun Alendra menang jejuluk nenggih Sang Maha Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Jaya Pitana ya Suyudana ya Sang Kurawendra ya Sang Dastarastra Putra ya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsa ya wenang jejuluk Sang Prabu Gandharya Sang Prabu Arsa lengganing madaning dampar ucana datan mantra-mantra sipating upada yaya dewaning kasugihan sanjebang Bathara kuwe rangit Jawanta binayang bayang sangganing Prahapsara Hapsari kawis tinggal manggung Joko paloro-loro pindhane ping samudeng daratan miadatan kanten pisanira Sang Janengan tetunggiling praja miwasang garing para kadang Wrangkanata dalem negaring Gajahhoya munging lenggah wonten sak pepengkeraning Sang Prabu Duryudana muhung Wrangkanata pidaleming mlasa jenar nenggih Sang Wendra Mandri Artyana Patih Arya Sengguni ya Sang Patih Arya Suman ya Raden Trigantalwati mulat rawi runujeng negari Ngastina pandhita saka lima pemarap Sang Tapa Begawan Durna ya Danyuwan Kumbayana ya Sang Barat Waja Putra ya Sang Wipra prandene mangke Sang Tapa Gandara mengraken mulai penerpati nugaring Ngawangga nalindra Ngawangga Sang Nerpati Karna Basusena ya Sang Surya Putra ya Suryatmaja prandene pamungkasing paseban katon Wiswanira Satring Tirta Tinalang Sang Raden Harya Kartamarma prandene mangke para tidhem permanem datanana bane walang miyang alisik para kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel arepet pepet pipit para sasat atau pandenggol datan pesela labis gandeng marusip weng jawa mbludak gendira rondang bulung-bulung terang ndayung mending mung selabu payung megar mandi jamur bar mangsa rendeng tumbang empong jating arep mangsa katiga prandene mangke Sang Prabu Duryudana Arsanambi lenggahipun ingkang Rama Marasepa nalendring mandara Sang Prabu Salya
ya sang Narasoma pramila mangke arsa medhari sabda pangandika datan ana gundungan kang basa murtater mampang abis swaraning pradonga yang paling mangguna teman dadosaken kumangling wijiling pangandika sang Prabu Duryudana ingkang satemah kawedharing lisan tinampi dening Nateng Mandalaka sang Prabu Salya wau.